keguditan suara wanita anggianipun sifanya kelas songoa jangkahmu alus nanging kebak penggayuh ngelawan arus ora gampang direngku suawantene alon ing lati nanging banter ing ati. wanita teguh ngadepi paie urip orang mung Ayu nanging uga pinter ora mung manut nanging uga mandiringerranggeh impen tanpa wedi loro wanita kang nyota ngukir indahing donya loh tumetes dudu tandha ringkeh Nanging iku tandha kanggo maju. Wanita iku nyata ora mung carita. Ning kasunyatan ana ing alam donya.